Halo, saiki kembali lagi ning channel Kipi Aan ya. Iki mau menggawe video meneh sing kaya wingi Bang Plecit. Iki kanca-kancaku sing saka Ado iki saka Bandungan, sing siji nang ae saka Ungaran ya. Itu kru saka Bang Plecit sing tak gawe iki. Saiki menggawe videone sing luwih ngenes meneh, ben wong-wong luwih seneng videoku. Soteng wong edan iki, soteng wong edan. Kuat ranggu yang kondiang. Apa nama mas?